Oke, kita persembahkan salam pembuka bersama Agun Boyolali, Mas Gilang. Tepuk tangannya dulu untuk Selokaton. Spesial untuk Anda. Wow, ini ada malam hari ini. Yo yo yo. Yeah. Yo yo. Agun sakuwi senine Gunung Sari kuwi desane kang wis kondang kabudayane Boyolali uga kang kondang susune Jok. Ha. Yo Selokaton Kabupaten Kendal. Sugerawu pamirsa sadaya kula warga seniman tunggal budaya ngaturaken wijaning budaya badhe bakar seni reog seni beksa kula niki sedaya warga seni asli saking Kata Gunung Sari Senden Solo Lebet Boyolali Badhe balan dabar uri-uri seni Agun sa. Gibran yo Agun sa Kuwi Agun sa Seni rap kebanggaan Boyolali Dipersudi uring rembaka lestari berkuncara kumandang ing bumi negeri Agun sang iki Agun sang seni reog kebanggaan Boyolali dipersudi uring rembaka lestari berkuncara kumandang ing bumi negeri Agun sang Mas Agus. Mas Gilang luar biasa malam hari ini Selokaton bergoyang Iya. Ikilo. Sugeng rawuh pamirsa sedaya kula warga seniman tunggal budaya ngaturaken wijaning budaya badhe bakar seni reog seni beksa kula niki sedaya warga seni asli saking Rata Gunung Sari Senden Selo Robel Boyolali
reok kebanggaan Boyolali dipersuti puring rembok lestari berkucara kumandang ing bumi negeri. Kita persembahkan untuk Anda semuanya bersama Jaranan Wong Boyolali, Jaranan Broto Seno.